Iya padha wae Dek. Apel apa? Hmm. Ngono. Jajal coba korek gorene tak isine jajal. Nah, Iki. oke, siap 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 ngene tak isine. Ngene iki lho. Sekalian iki tutorial misi korek. Iya toh. Carane ngene iki. Carane kira ya timbange iki mung alate kurang iki mau. Wong anggit ya karo dolan-dolan ora entek ya pengisekno ya hene kan ngono toh. Iki wong jebule ya malah ya ana kowe mau. Nah, iki kangelan ya. Nah, ini maksudku iki. Iki. Nah, diisi